Halo Le, nang apa Le? Mbok, aku tak mulai ya Mbok ya. Udik ya. Tak sah mulai ya, kok Le, nang kono se. Aki eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulai, aku kangen banget lho Mbok karo kowe. Nak gur kangene mbok tak kirimi foto Le. Fotoku ayu ra. Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku sehat lho, aku masuk angin we ora bagas waras ngene kok. Kowe mule malah bawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Rasah mule le penting duwite mule.